Lah nek jenengan ndongano tiyang lintu. Ndongano tiyang lintu sae. Donga jenengan mboten mandi, tapi dongane malaikat iki mandi. Wah, iki kok ana wong apik iki, sedekah donga. Ya wis tak dongano muga-muga awakmu ya kaya dongamu iku mau. Amin, amin. Lah, dongane malaikat iki sing mandi. Sebaliknya, jenengan donga elek balik teng panjenengan piyambak. Gak percaya coba. Coba nih. Lah niki wonten sing donga mustajabah, tapi jenengan lali biasanya. Pas jenengan didolimi kali tiang, dilarani hati kali tiang. Jenengan biasanya donga elek napa donga apik? Elek. Wah, padha kali kula berarti. Apa? Terus niki waktu mustajabah. Jenengan pas digelakno kalian tiang, donga sing apik mawon. Contoh paribasane barangnya dicolong. Atine Apa? Wis muga-muga wajib, Mbok. Biasane ngoten. Diwalik mawon muga-muga aku oleh rezeki sing kathah. Saged ngoten. Insya Allah saged insya Allah. Tapi dilatih nggih dilatih. Dilatih niku dipaksa. Lho napa-napa kudu dipaksa, Pak. Salat mawon jenengan cilik kan dipaksa. Sakniki kadang maksa kok. Lho. Salat niku barang wis ketok wajib sekali pisan. Sek maksa. Lah niku dilatih. Nggih. Kadang leset kemana nyekrol HP. Lah lali punan. Nyekrol HP mau tilem. Guru sembang Isa. Ya. Semisal sampai lali nggih, sampai subuh tetep dikodok Bu nggih. Salat kodok niku hukumnya wajib. Aja dilalekno nggih. Jeneng kunangono kadang tiyang ngremehno, wah kadang gak sembahyang menisan tak salat. Jenengan nek ninggalno salat niku bahasa Arab tarikus shalah niku 3 kali jenengan dihukumi kafir. Nah nek qadha niku maksiat. Ya gede tapi nggih maksiat, mboten sampai kafir. Makanya ini jenengan sampai telat gara-gara kerja tak keturun langsung tangi terus diqadha. Aja ngenteni apa-apa, langsung seketika niku.